batal digusah. Ora kenek ngono kuwi. Ya mbok kucing entek ki wae wis karepe kuwi terus le salah. Terus nano onane Bu. Oh, Bu Suli. Panas udan Bu Suli piye ta? Anggo iyem ngono lho kuwi tek mbok karo tek pak lho kuwi jeneng kuwi. Aja mung cukup tek pakku tok. Lah wong asline iki jenengmu biyen kelak suyem to, entuk seselan. Terus di seseli ngono to maksud iki. Asline ya kowe iki ya ora penak. Teke wong tuwek loro iki kudu digawa aja jeneng kok salam terus jokot, krentil. Sampeyan ora ngerti tegese salam. Nggih. Mulane aja ngawur. Bapak maringi jeneng aku ki wis dipikir. Nggih. Mawa arti yu. Salam iki asale saka alam. Nggih. Lah nek niku jenenge wong mboke sampean rak mboten ketutne kalih pake. Ketut. Asale kok alam. Nek kula niku kalih wong tuwa niku jenenge tenan wong tuwa ki tresna anak ki lagi duwe anak pisanan. Mbese aku nek duwe anak nek metu wedok jenengmu karo jenengku ketutne ya mbakmu. Piye le ngetutne? Jenenge pakmu sapa? Supali. Oh, Supali. Heeh. Mbokku Sukiyem. Mlakno ya. Suri yem iki wis ketut kabeh to Pak Epak karo Pak Mbok. Yem tek Mbok, nek li tek Pak. Kuwi jenenge wis ketut kuwi jenenge. Aku kan wis diayomi karo Pak karo Mbokku. Gek ana kaya randu sing gedhi ya. Diblok. Wong kuwi kenyatanan lho. Apa ya mbok senggo kaya ngono pe sing duwe kowe ngono ta? Alah. Terus apa gak iki? Terus no. Terus nang ndi iki? Iki terus panas hutan panas aling sepi gunung nadyan badan sarta lanang golek inu maneh banyu ayo kasih Jaman berjuang jora kelingan anak lanang
kapuputine kang den bawan oh kang tekan oh Wanagong bebondotan peteng dedet limengan datan kenotin rabasunaring sang Bagaskara Suprandini sang Kakrasana ya sang Karsana datan mendha ciptaning driya gumala ing tekad muha meminta sih nugrahaning Wang Mahanasa sageta pikantuk piandeling diri saksoning mangke ana layap liyepe ngaluyuk tumandu ing gara-gara ingkang mijil saking pangaribawaning Sang Mahas Ngasamun bangun yoga brata nggih Sang Kakrasana wujud kruraning naga hanyembur wijiling sembur geni gedene saklopo teka tabone mangagak anaut Sang Kakrasana Kota ngareng Wang terang hutan ngarong
Hong wilaheng Mas Tuhuna Sidan sekaring dawana langgeng kulup. Ayo kaget ya sira ulun jawating swarga dahana Bathara Brahma. Aduh kulun pangabekti kula mugi konjuk wonten sandhaping Senela Paduka Iwang Maha Bathara. Ya nggih Kakrasana ulun tampa nggih. Ora pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kaki kabundhinga jimat paribeh. Nggih. Sumrupa katarima tapanira lan sejatine kruraning naga iku mau wujuding kanugrahan saka panjenengan ulun. Nyatane jeneng sira wis bisa kalih saka ing panggoda pangrencana. Mula sirnaning naga saka ing tanganira manjing ana ing epek-epekira dadi nenggala lan lugara ya trigara. Waduh, semanten agenging kanugrahaning kekapatedaning kula pukulun. Ya. Lan sumrupa ya nggih. Ora kleru jeneng kita kulup Mahasing Sepi jernyatane jeneng sira iku dudu trahing wong sudra sempali maju kiling balelongan. Nanging jeneng sira iku maksih tedhak ing ngatapa turasing Andana-wari yaiku atmajaning Nalendring Mandura kaki Prabu Basudewa. Dadi cecane mono sira iku atmaja pembayun saka Si Basudewa ingkang angka 2 kadangira Sinarayana lan uga Silara Ireng iku sedulurira. Anane didelikake ing padukan Widara Kandhang merga moganing Kangsa Dewa anaking mungsuh ingkang dinaku putra dening kaki Prabu Basudewa. Samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asebi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana. Waduh kukulun ngaturaken genging panuwun dene sejatosipun kula menika dedat majanipun Bapa Demang Antyagopa. Iya nggih. Lan ngerti ya kulup jeneng para tak kekudang supaya besok dadi tetungguling para satriya kulinakna tumindak ing budi pakertimu mono mujudake dadi pakulinan. Nggih wong kang duweni budi pakarti ingkang luhur ora singlar saka adeking kautaman mono sayektine dadi gegaraning panindak sranane sembah raga sembah jiwa lan uga sembah sukma. Sembah raga yaiku panembah ingkang kasat netra anutata srananing agama ingkang rinasuk. Sembah jiwa yaiku panembah ingkang dumunung ana ing pengangen-angen anut marang lagu lan isining japa utawa mantra ingkang tinamtu. Wondene sembah sukma utawa sembah rasa yaiku manembah ingkang dumunung ana ing uriping manungsa sakwutuhe mula ora winates ing papan lan wanci. Nggih. Sumurupa lamun jeneng para kaki wis tak kandhani yen to sira katmajaning Nalendring Mandura lan kacetha sedulurmu Sinarayana apa dening Silara Ireng. Tak kekudang beraten angkara murka ingkang tuwa saka moganing Kangsa Dewa. Iku atmajaning Gorawangsa rumuhun ingkang nyidra resmi kelawan ibumu Dewi Amirah. Mula dina iki dheweke bakal njongkeng kaluhuran ingkang rama ing negara Mandura. Nganakake adu-adu jago. Karepe dheweke kepengin rubuhing Praja Mandura mula kang saka iki. Tak ganteni pamuji saka kaduan. Padangna jagat Mandura Kakrasana.
wasesaning Bathara. Wah. Layak jebul aku iki Atmaja Ratu Mandura. Dasare wis kasinungan nugraha agung saka Sang Hyang Bathara Brahma. Narayana ana ngendi Yayi? Lakon iki nggih banjur bapakmu isih sugeng apa wis teka pati iya ngarep iki ana jurang cerung kaya mengkono tobat dewa ngayomana uripku ora susah mingkuh saka lelakon iki ayo diunggahi lan diuduni jurang terjung iki ya piyo werene playune ayo tekan ngendi kowe kok Jayatana ngambar aromaduning kusuma ares wijiling sabda kula nyuwun pangapunten Tobat malah kula ingkang ngaturaken panuwun dene dipun pitulungi nuwun sewu sing ngandika menika sinten Tobat tapi piye kok baguse kaya ngono nami kula pun Permadi nggih Arjuna sing ngandika sinten kula pun sagopi niki anak kula lara ireng kok kala mau ngendika Raden Permadi ki Raden Arjuna inggih kula panengahing Pandhawa lho panengahing Pandhawa majanipun Dewi Kunti Nalibrata inggih leres Tobat jebul panjenengan menika tasih trah Mandura Tobat kula nuwun sewu ingkang Ibu Dewi Kunti menika rak kadang mudanipun sinuwun Prabu Mandura sinuwun Prabu Basudewa inggih leres mekaten sing ngandika menika sinten kok lajengat nggih kula menika sagopi rumiyin kula menika waranggana Kraton Mandura rumiyin waranggana ngrika labet kula menika meteng nuwun sewu lajeng dipun trimakaken dalem Kyai Demang Sagopa ing Widara Kandhang kula rumiyin saking ayu kula dhateng
tiang-tiang jaler menawi wonten mriku sami bebeki. Ingkang mriku menika anak kula, putranipun kok sae. Inggih menika anak kula, tiyang dusun nggih ngaten menika. Napa kula saged tepangan? Saged batu. Kene nduk. Aku moh dadak dikenal. Kene ditepok kene piye. Ayo salaman. Niki tangan iki lho tangane. Iya salaman. Monggo Raden, monggo. Aduh. Iki lho ngakal iki. Ngalami kok dadak diwil-wil bareng. Bener melampahaken. Apa? Aja nyedak-nyedak wong iki. Mripate deleng nek ngingeti aku jabang bayi. Lho ya nggur mandeng aku wae kok nek tak plinteng lho. Plintenge diguwak bae cah wedok kok gawanane watu. Guwang. Kok tiang dusun kok nggih ayunipun kados ngaten. Bapak Bati, kawontenanipun manten nggih ngaten niku anak kula saestu. Kula ngaturaken panuwun nggih Raden, kula dipun tulungi geblundung saking jurang kalian anak kula awit kula dipun potho-potho yaksa saking Sengkapura. Buta saking Sengkapura. Inggih kengkenanipun Raden Baswara Kangsa menika badhe mbergoncak anak kula. Badhe dipun dhaupaken kalian Raden Kangsa Dewa nanging semua dipun rubda paksa mila kula njeng lumajar kapiyandhem kalian anak kula menika Raden kula nyuwun pitulungan kula aturi semene. Iki wong bagus kowe sapa? Kaya ngalang-alangi beburonku. Panengah Pandhawa Permadi kowe buta sangka ngendi saka Singapura. Ayo aja ngadang dalan iki buronku bakal kecandak. Senenge lara ireng karo Nyai Sagopi. Kowe aja ana kono ae. Lara ireng ora keduga nglakoni. Kowe aja ngruda peksa. Papo. Pertuli apa kowe? Ora usah melu-melu perkara. Yen pancen mangkono mungsuhmu Janaka. Papo. Kowe ora usah diremuki diuntal ning kene.
Pak. Oh, adikku Ki. Gunjing langit kelap-kelap katon lirgin sangalis resang mawe kandrung. Oh, Kakang Mas kok wonten mriki? Kowe kok neng kene no? Timbang kowe ku mung kelayapan ora entuk gawe. Lho kula menika meguru Meguru ning entuk-entuk apa? Beda karo aku, masing asepi sedhela iki entuk-entukane. Kiai Nenggala, Kiai Trigoro ya Lugoro. Iki pusaka ampuh kadewatan peparingi pukulun Bathara Brahma. Pukulun Bathara Brahma. Kowe kok ngerti ngertos no? Aku kok ngertos napa duka Kakang Mas tapa wonten ing wana. Kerawuhan Sang Hyang Bathara Brahma lajeng saderengipun Sang Bathara Brahma nyipta sawer utawi naga lajeng menika sesingoning pusaka kalih ing manjing wonten epek-epekipun Kakang Mas Kiai Nenggala kan Kiai Lugoro. Ora kok kowe titis semen titis no. Wong gaene meguru kok ora titis iki piye? Ning pusakaku iki ampuh kagilo-gilo ketamake gunung jugruk segara asat bumi bengkak. Aja meneh menungso, mesti lebur dadi awu. Ayo genah ampuh iki no. Ambok iki meng kaya othok-othoke cah cilik. Ha niki mateni. Ini panjenengan saged mejahi ning mboten saged nguripaken ning nek kula saged niki senjata cakra manipun mateni terus niki nguripi. Lho, kembange abrit lho. Niki kembang apik dhewe sak donya ngene. Kembang tenan. Mbok dicoba-cobi nggih kenging. Nuwun sewu lho nek dicobi sapa sing nggo. Wah aja aku ah. Nek ngono ku ya lunga entuk gawean sal damel no wong lunga ora entuk gawe. Sing ora entuk gawe niku wong mburi niki. Mergo wong ora betah melek niki ngoten niku. Sik sore wis ndrejes. Ketoke niku kaya ndingkluk kaya nyemak. Ning kancane buka mboten purun nampani. Iku tiyang wingking niki. Nanging apa kowe ngerti yen to sejatinipun Kakang iki
dudu anake Bapa Demang Antyagapa. Ngertos no, Paduka menika putranipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa, ratu ing negari Mandura. Halo, apa kabar? Piye nek ngono kuwi? Bener gak? Wah, kok titis temen nggih. Sedulurku sapa? Lah nggih kula menika ugi putranipun Rama Prabu Basudewa, lara ireng menika nggih. Lah tiyang wingking menika saged nggih saged mboten. Aku nang rumangsane kok anak ledek. Ya semen. Oh, genep. Tapi dipun nungsekaken wonten kademangan Widara Kandhang labet geger Mandura nalika semanten lairipun Jaka Maruta nggih Kangsa Dewa. Menika atmajanipun Ratu Ngwagra Prabu Gorawangsa ingkang nyidra resmi dhateng Kanjeng Ibu Dewi Maerah. Menika kuwi garwanipun Kanjeng Rama Basudewa. Lah lajeng anak-anak Kangsa Dewa menika Prabu Gorawangsa pejah. Lah Kangsa turasipun Prabu Gorawangsa dados mala tumraping negari Mandura. Kok kowe iso cetha temen gunem nggih amargi ingkang maringi dawuh menika guru kula. Gurumu sapa? Guru kula menika namung priyantun limrah naminipun Begawan Padmanaba ing pertapan Giripurna. Kejawi kula dipun paringi senjata cakra kaliyan panah Kesawa menapa dene kembang Wijaya Kusuma kula ki dipun paringi kawaskitan kaya dene weruh sadurunge winarah. Mila mbok Paduka Kakang Mas menapa mawon kula lak ngertos. Ayo takono sing nyolong sarung nggih ben sapa lak ngerti. Ora caturan karo kowe. Aku ki ala-ala ya dulurmu ning ketemu tuwek. Ora usah critake lelakon peteng kaya ngono ndak critake barang. Waduh adikku dia adikku. Batuk malah wis nang kene kabeh to iki nggih. Piye Narayana? Nggih. Kula badhe matur mawon. Piye nggih lakon iki? Kula kaya wong sing ning burimu kuwi. Iki sapa iki? Nami kula Permadi. Permadi menika atmajanipun Kanjeng Bibi Kunti Nalibrata menika atmaja turasipun Paman Prabu Pandhu Dewanata ing negari Ngastina. Mongko Kanjeng Bibi Kunti Nalibrata menika sederek estri saking Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Ben kok dadi wis ngerti wae entian lelakon iki. Yen ngono ketemu dulur kabeh iki. Kang, aku kok diingetke terus karo si Dewi. Di sapa kuwi? Sing ning mburimu kuwi wit mau ngingetke aku wae. Mripate ngolik. Permadi. Ana apa? Basa mbok basa jare mau dulur ketemu nom
Aku ngakoni yen to kowe wis tetulung marang sedulurku wadon. Mula aku nedha nrimo ya Permadi. Inggih, sami-sami. Wong sing ditulungi ya wong ayu, Dik. Upama wong elek aku ya gemang. Glundung saka njurang niba ning dadaku. Mak serendul. Kurang ajar aku mau salaman tangane diwil-wil. Piye ngger aku kok dadi ora ngerti lakon iki kok malah padha wis bisa sumurup to ngger. Ya biyong iki sejatine saka keparinging dewa ingkang paring kanugrahan kawaskitan marang aku guruku Begawan Padmanaba. Malah aku uga karawan Bathara Brahma lamun aku sejatine putra Ratu Mandura mula biyong. Aku njaluk pangestu dina iki bakal madhangke lakon Mandura saka mogane Kangsa Dewa. Ya tobat Udawa. Anakmu biar anakku wong bagus bapakmu. Bapakmu mau dibondo buta Paranana ya nggih. Gegancangan lampahing Sang Kakrasana Narayana lara ireng. Raden Permadi miwah Nyai Sagopi mring kitha gala negari Mandura. Ing cipta arsa nonton tetandhinganing sawung manungsa wauta. Caritane dhateng Kadi Sang Ugrasena ingkang wis pikantuk sawung lare saking Saptawarga namipun Bratasena. Hari kang wis tinamtu tetandhinganing blabar kawat sanget sinencang. Rame gumuruh surake. Sedaya samya krek lampit brungkat kimpul ningali adon-adon jago menungsa. Sawung saking Kadipaten Sengkapura nenggih Suratri mantra buta ing gedhene sak gunung anakan. Mengsah Sang Bratasena gawe geger. Dos pundi nggih ampun lali weling kula. Nggih. Tumrap kasekten kula percaya kalih sampeyan. Nanging mang tonton yen enten bocah nonton. Wong putih kalih bocah semani. Mang cekel niku Narayana kalih Kakrasana. Nggih, ngestaken dawuh nggih.
Katone padha gebake padha karosane. Elok temen jago loro iki. Waduh. Ya coba saya nyedak nggonku nonton. Wah. Paman prateng lampus paman. Paduka ngemasi wis kecekel kae wis ana. Kokrasana wis tanding waku. Latalah. Yeay. Kecekel kowe saiki ya. Kowe wis adep-adepan karo Kangsa Dewa yo. Kowe anak Ratu Mandura sing ditelik ana Midara Kandhang. Gus Malanenak Panuksmaning jajalanat. Pancen tekaku nonton adu-adu jago iki mung kepengin ngendarat mestakane wong angkara kaya dapur. Wah, maju jagak ganyang Pak.
siramu kowe. Hos. Hot. Bah. Wah. Hot. Wah. Bah. What? Wah. Wah. Bah. Bah. Ayo. Oh. Utia we. Sinandak kinempit sang kekalih tan bisa nglalak. Eling-eling sang Kangsa Dewa tuhu sekti kalintang. Mulat saking katebyan sang lara ireng ya Dewi Bratajaya. Lon-lonan lampahe. Tenggengen sang Kangsa Dewa dupi mulat praptanira sang ayu lara ireng kedhep tesmak pamandenge urut sawiji-wiji nggenira mas paosake labet gandrung kasambuting wuyung saya kendo panyepenging sang Kakrasana miwah sang Narayana kaya kinintun bayu sang kekalih Raden Kakrasana musus kang epek-epek mijil kanang nenggala murup bedore Risang Narayana musti kang sanjata cakra pamunaing satru murka dupilena kalaspadane pusaka kekalih tumempuh mestakaning sang Kangsa Dewa bledhog dadi awu kuwadan
Iwang Agung Paduka sampun paring pepadhang dhateng jagat Mandura. Oh, anakku nggih kene kula. Kakrasana Narayana lan kowe lara ireng. Oh, kaparinging dewa ingkang nyipta jagat iki sira anakku katelune bisa bali ana pepangkoning pun bapa malah kapara sira ingkang nganjalari ilanging klilip negara Mandura iki kula Rama Prabu pangabekti kula katur Rama pangabekti kula katur Rama iya nggih ya muga dinirgakno Kang Yuswa Durga Mendak Kala Sirna pinayung ana cahyaning Hyang Widi tetep lulus anjayeng bawana nganti besok nguasani Mandura ya nggih. Samar pamoring suksma sinusmaya mangkin sunyo tengah kulem lenging arum ongkara sang Brahmana tan pindah swaraning madu pronto manut kembang harap ning rimang kriyang ning kantha marung asangka jaya kantha hungkungan delang molir gending juringing raja Swalorari lengap tekap ning koko kalah ora kencang wak wong bolong maruda yang ditegal ngwong kali cedhe sapa sing gawe ayo kagiat kasira Kaki Prabu Basudewa ulun sithik mangudal-udal ngejawantah ngger
Pangabekti kula mugi kunjuk sandhaping cenela paduka Pukulun Sang Hyang Narada. Ya ulun tampa. Pangabektiku katura Pukulun. Ya anakmu iki. Inggih Pukulun. Ayo tenan ae. Pangabekti kula katur. Nggih, pangabekti kula katur Pukulun. Wah, Narayana karo Kakrasana ning gajak. Ya nggih ulun tampa nggih. Sanget mboten nginten Dewi Paduka Pukulun keparengi jawantah wonten negari Mandura. Amargi padhanging lampahan negari Mandura Pukulun. Kapangka kula cumadung dawuh wonten kepareng kados pundi pangejawantah Paduka Pukulun Sang Hyang Kaneka Putra. Persajan wae iki ngene ya nggih Basudewa. Kayangan kono ki horeg merga saka pangamping Ratu Giriwedhar nanging dudu wujuding manungsa. Ratuning kawula negara Giriwedhar iku wujud Dwi Pangga ya wujud gajah ingkang gedene sak gumuk. Ya kuwi jenenge Prabu Puspadenta ing nedya ngraman kayangan kanthi pawadang lamar tetungguling widodari Betari Supraba. Rane nyatane karya pagegeran Jawata Durandara padha bubar mawut sarsaran. Malah enggeng titi mangsa iki durung purna papranganing kemapan ning ora-ora repat kepanasan. Mula kang saka iku saka kapangi Sang Hyang Jagat Pratingkah Yadi Pramesti Guru ulun kinen matedhake dawuh. Hanjago marang Atmaja kita sika Krasana. Ulun kanthi bareng satindak ulun marang kayangan Jonggring Salaka saperlu. Yen ana akeh angkara ing mapen kayangan wujuding ratu gajah saka ing negara Giriwedhar Prabu Puspadenta. Manganjur lampahing angin guntur anggraning arga kara kiri arep bumi